Molanan kok mendino ora beneran terus. Ngene salah, ngono salah. Di bojo mendino isane mau ngamuk wae. Sese kok ora betah nang omah. Aduh Pak karmu ki piye? Iki sirah ijek kanggo. Sepurane, Bu. Aku mung gak roh. Sepurane. Sampean sengaja ya, Pak. Sampean seneng nek aku menderita. Ora ngono, Bu. Aku kira sengaja tenan. Aku bukan lagi jengkel karo pitik kamu lho. Mlebu pager terus, nelek sanggon-gon. Alah, alasan. Lah kemang kondi? Konggone Mbak Kom. Lapor nggone Mbak Kom. Ngene, Pak, tak critani. Nggih. Mbak Kom ki mung tangisan, Pak. Tangisan? Lah apa? Kelangan duit? Ora, Pak. Mbak Kom tangisan nih gara-gara ditinggal kerja sing lanang neng kota. Kerja neng kota? Bukannya bojone Mbak Kom wis digawe nang omah, Bu. Lapor di kerja neng kota barang ki. Omonge alasane sing lanang gak betah neng omah. Lah lapor gak betah nang omah. Pas sing wedok iki galak. Sampean ngerti dhewe ya, Pak? Mbak Kom enak galak, cerewet. Kaya sing ngomong. Ditinggal lunga kan yo kerja to, Bu. Golek duit. Lah lapor nangis ki. Eleh, jatah Mbak Kom kuwi sing lebih. Jarine wonge kuwatir nek sing lanang kerja ning adoh ki nek kecantol wong wedok liya. Lah terus mbok omong apa, Bu? Ya wonge terus tak omongin ngene Pak. Mbak, ora usah mok pikir, ora usah kuwatir nek bojomu kecantol wong wedok liya, ikhlasno. Hilang 1 tumbuh 1000. Masa kowe ngomong ngono, Bu? Ya iya to, Pak. Ngapain wong wedok cemen ki? Wong lanang ki ora siji tok, Pak. Halo, nang jowo akeh tunggale. Ngono ya, Bu? Ya iyalah. Jatah Mbak Kom kuwi sing cemen. Ditinggal sing lanang lunga rek. Nangis. Bu, aku tak makasih. Sampean apa nang ndi, Pak? Aku pe kerja nang kota, Bu. Melok bojone Mbak Kom. Sampean nek wis dikerjaan ning omah, ha? Dadi anak buah Pak Mandor, lapo kerja ning adoh. Alasanku ya kayak bojone Mbak Kom, Bu. Hah? Berarti aku mau daraki galak, cerewet, koyo Mbak Kom ngono. Lah iya apa ora? Yo iya, tapi kadang-kadang lho sampean nek gak digalaki yo ndablek kok. Wis, pokoknya sampean aja lunga, aku gak rido. Wis, ora urusan, Bu. Putih aku pe kerja nang kota. Aku yo gak betah nang omah. Pak! Pak, balik. Pak. Pak, balik ya, Pak. Gede rasakno rek. Jajal kene wong lanang nang omah sapa ora rek. Ngono gayane kok. Hilang 1, tumbuh 1000. Wes, saya balik. Halo. Apa neng di? Ayo goceng aku. Bandung